Suraos kados pundi Koko Prabu dene paduka paring dawuh ingkang mekaten. Jernyatanipun jagat menika sampun dados paseksen. Ngibaratipun Pandhawa menika mendika seklimah tindak sepecak boten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Paduka minangka dados surya pepajaring para Pandhawa. Paduka minangka dados panuntuning para Pandhawa. Tetila mekaten ya sing pangandika paduka. Nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa. Yayi, apan mekaten ing kedah kelampah. Jernyatanipun menawi boten para Pandhawa ingkang suka pitulungan dhateng Raka Indrawati tan mandhe. Samangke Paduka Yayi Prabu badhe mentala nyumurupi leburing Praja Indrawati. Krana saking menapa dene Paduka paring dawuh mekaten, Yayi, mugi andhadosna ing kawuningan. Sampun wonten tigang candretang lengan ingga dinten sakmangke menika negari Indrawati kados nampi welaking Jawata. Kathah para kawula nginjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Mongko sampun boten kirang-kirang ngen kula ngrawuhaken para Brahmana winasis sewa sugata miyang para nipuna supados nambak rengkaning praja parandene katindakaken gagar wigar kanantuk karya. Mangsa kula ing sampun ngatetepaken ingkang Raka nglampahi prihatos. Wancinipun Anggara kasih kula sarenalite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbang. Wonten ing madyaning alam pasumenan kula nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna. Bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati. Nuwun mapunten. Mboten nampi aku lho babar pisan dhateng ngaturipun Hyai Kresna babar pisan mboten. Nalika semanten kagat raos semanipun ing Raka ing Mandura. Dupi kula tampi sowanipun kadang kula ing Indrawati. Sareng kula dangu. Menapa ta sababipun Hyai Kresna teka sowan dhateng negari Mandura? Kanthi pegat-pegat aturipun Hyai Prabu Kresna piyambakipun matur dhateng Raka ing Mandura supados sakmangke ingkang Raka andheraken sowanipun kadang kula Hyai Prabu Indrawati dhateng negari Ngamarta. Kinarya saksi tama badhe aturipun Hyai Kresna ingkang tunduk paduka Hyai Prabu Samyaji. Sanget boten kinten menawi negari Ndwarawati ketaman pagebluk ingkang madal sairing usada. Yayi, boten nampa kula badhe ngetingalken labatanipun Hyai Kresna babar pisan boten. Boten nampa kula badhe menika ngetok-ngetokaken lelabuhanipun Hyai Prabu Kresna menika babar pisan boten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nika nampi pepeteng Hyai Prabu Ndrawati ing saged madhangaken Pandhawa nampi ribet. Hyai Prabu Ndrawati yang saged mudhari ribet menika kala wau. Mila sampun satrepipun menawi Paduka